wong manis singgah singgah kala singgah tan sumingkah durga kala sumingkih sing asirah sing suku sing awulu sing bau sing tenggak lawan buntut sing datan kasa mata mulia ing papan negeri A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sisih tengen ibu-ibu dereng wonten ingkang jawab salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur suwun mugi ingkang kepareng jawab salam kula tansah pinaringan bagas kewarasan rejeki ingkang sumulur kathah barokah ingkang rumaos badanipun gembrebek masuk angin boyok keju mata kunang-kunang kondur saking griyanipun Pak Suradi mari sedaya leranipun ingkang kagungan agunan BRI utang tangga teparo kondur saking dalipun Pak Suradi lunas utange para jomblo-jomblo enggak pikantuk jodhonipun amin ya rabbal alamin campur sari dewa amor muga-muga laris manis amin ya rabbal alamin katentreman karahayon kawlujengan mugi tansah kajiwa kasalira kunjuk dumateng panipun para tamu kakung Semar Putri para kiai alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wayuning ilahi minangka kiblate panembah ingkang satuhu kawula bektosi para pangemban-pangembating praja satriyane negari minangka payunge adil kagem sedaya masyarakat ingkang satuhu bagya mulya ingkang kinurmatan para kadang muda werda ngaturaken wilujeng enjang sugeng pepanggihan dumateng kula sak rencang pamentri budaya Jawi campur sari dewa amor namung saderengipun para tamu sumangga kawula manungku puja dumateng Gusti ingkang hamur bamasesa mugi sarwine gati Gusti Allah tansah hangganjar wilujeng ing sadayanipun para tamu dewa amor campur sari meja saking keringan canden sambi boyolali
tepatipun sakilanipun waduk cengklik kasuh kapimpin panjenenganipun Roko Mas Maman Maulana Malik Ibrahim Sarjana Agama. Enjang punika Dewa Amor kasengkuyung ugi njenjih kapuk audio sound system saha dipta foto dan syuting. So enjang punika dipun live streaming lewat channel Yunani TV. Dewa Amor kasengkuyung Widowati setunggal mbaka sawiji badhe kala jumenengaken Dewi Nuning Surakarta Hadiningrat. Alon-alon rasa kesusu. Wiwit tae diombe sih, ndak keselak. Laju Widowati sajengipun cedhak kene. Mbak Wiwit Widyawati. Novi Adi Colomadu Karanganyar Tentrang. Sagunging para tamu Kakang Putri Wilujeng Lelenggan kanthi ecolan sekeca mardu mardikan menggalahi sinambi angresepi gonekipun para kadang pamutri budaya campur sari Dewa Amor keparenga ngaturaken salam pambuka kunjuk dumateng sadunging para tamu. Ditinggal kapribaden katimuran mengkoke keri ing jaman kok ya sing eling eling kakopo iku budaya pancene benermu Dewa Amor Mas jadi pleroi makmu kutane gunung lawu tetekan wisata dina minggu muda-mudi asal saja balik kampung
tulung ra roncen melati. Suwe ra ketemu Mas. Apa? Kok rambutmu maleh wernane? Mana apa? Iki Mana ireng ta? Tak sulap wae. Maleloka to anton tamune kuatah menika kadang besan nganti sing dhuwur raman guan nganti timpoh nggih Bu. Rina wengi amung dadi impen. Monggo Bu, monggo ingkang kepareng nindakaken foto kunjuk dumateng keluarga ageng Besan Sutresna menika tasih dipun tenggo juru fotonipun. Setunggal napa kalih-kalih napa sareng sedaya. Bebuntone pantes diko agemanipun temanten kalih warnanipun biru. biru. Lire piye Mas? Nika lirinipun minangka pralambang supados Mas Hidayat kalian Mbak Sandra biru. Bisa rukun sak lami-laminya. Bisa rukun. Nah, tenan kuwi Mas. Bisa rukun sak lami-laminya. Ingkang Rama ngagem jas warna ireng. Ireng lire apa Mas? Ireng iri drengki mboten kepareng. Oh, meletik ya saiki. Meletik. Dununge wong manis ingkang mawa woyo matur nuwun. Monggo Mbak Wiwit langgamipun panjenengan Mbak. Lakai wos mrene yang kembang melati rinanci. Saya pindah harjen sing larang sih. Ya. Lakai wos mrene yang kembang melati rinanci.
sompak ya Mas. Kompak, Mbak. Sompak. Sompak. Sompak kuwi ana tegese. Apa kuwi? Solid dan kompak. Oh, ngono ta. Tak tulis. Dasare sing nabuh cek bujang kabeh. Endi? Iya ya. Ibu-ibu diterjang ngono lho Mas. Oh, iya. Iki cae. Ceki, sing kendang kuwi. Iya ta. Nekat ta kuwi kok. Ora ndebuk ya kuwi ya. Mas Donai wah pengendang lawas. Aja ngomong lawas to. Ndak ketok tuwa, senior ngono. Pengendang senior. Nggih. Pun lajengaken nggih. Monggo, Mbak, monggo, Mbak. Tak kira ngejak omong-omongan. Iki bacot ngunjal ambekan lho iki. Iya. Ya, Ndak. Iki pasanganku mau werekune kang kudu sumandi pangajapku asih lahir terus
alus tenan ya nek kon garap alus ya alus tenan. Kowe jejali sing kedua delok tangane sing ngendang gendeng. Tangane dona iki jek apa kowe? Lah iya. Wis bote Bubutan alus ora. ya alus. Ketok. Oh nek bang wancene yak-yakan ya yak-yakan. Sabda pandita ratu princerema dadya ing sisihku. Mugi Gusti ngrilani tresnaku bakal ginawa mati. Ayo semangat Mas Kedut. Oke. Atek sik. Matur suwun Ibu. Berkah barokah Ibu sehat selalu. Ahe. Ya. Musike penak metu duit aku dadi kilap. Iya iya. Engko nek dikompleti meneh aku tambah cincing. Tambah cincin wah. Tambah Tak koplo. cincin iki. Ning ini ora usah koplo, Nduk. Apa? Gone sempit kuwi. Oh iya, aku wedi aku dengin ndas aku samplote Pak. Kapok aku. Kok yo ndas sirah. Lah apa iki jenenge apa? Ya ndas. Lah iya. Sabda pandita dadya sisi. Terima kasih Ibu. Yo. Mugi Gusti ngrilani yo ahe. Datan bisa ngeleke atimu. Sudah Bu, sampun. Ayo Bu lagi Bu.
jadra tak seranani suntik kasulu Eman yen ngerti liya kang nyayang yang tak sawang mintok ning kekancan tak rindek saka katuran sarwe ngoceh dheweke nyalih iku ketuaan liyan yen si podang menyudut hati kekanan ora mendul hatiku sansaya jatra tak ranani suntik kulo tiban sesi kedua spotnya metu. Ada yang bisa lagunya? Gak bisa? Ibu bisa? Oh gak bisa. Kaya ngene lakonku Mbak Huti aja nyek bekso mau kerso. Wah, oke. Oh wadan. Dan elok tenan. Kaya ngene lah. Terima kasih ya Bu ya.